Aduh, kesel tenan waktu wis kerucuk-kerucuk aku luwe. Ya wes saya tuku mangan chicken crispy Diva enak gurih manis. Wah, ide apik, aku durung tau nyoba. Ya wis ayo. Wah, enak tenan iki chicken divane. Rasane gurih lara raken minyak. Iya kan, cocok karo saus sambal pedas. Chicken crispy diva, crispy endul, rasane ora ana tandingane.